Para sedherek ingkang kinasih, salam katresnan wonten ing Gusti kita Yesus Kristus. Kula Pendeta Eko Iswanto saking GKJ Medari Sleman. Sakmenika Senin 8 Desember 2000 selangkung badhe maosaken panyuraosing pangandikanipun Gusti anggitanipun Bapak Pendeta Yusuf Sugino saking GKJ Gathak Sukoharjo. Pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita raos-raosaken sesarengan kapetik saking setunggal Tesalonika bab sekawan ayat ingkang kaping setunggal. Setunggal Tesalonika bab sekawan ayat ingkang kaping setunggal ingkang mekaten pangandikanipun. Wasana para sedulur, panjaluk lan pangataku kabeh marang kowe ana ing patunggilane Gusti Yesus. Kowe wis padha krungu saka aku, kepriye kudune lakumu supaya ndadekake keparenge Gusti Allah. Bab iku pancen wis padha katindakake. Ewa semono prayogane kowe saya luwih tumemen anggonmu padha tumindak mangkono. Mekaten pangandikanipun Gusti saking setunggal Tesalonika bab sekawan ayat ingkang kaping setunggal. Jejering panyuraos wonten ing kalodhangan sakmenika inggih menika tumemen. Wonten setunggaling lare ingkang wiwit alit namung gesang kaliyan biyungipun, awit ramanipun sampun tilar donya nalika lindhu ageng ing taun 2006 kepengker. Gesangipun keserakat awit biyungipun boten gadhah bedamelan ingkang gumathok. Awit nggadahi tekad ingkang kiyat lan tumemen anggenipun budidaya, lare menika pinerkahan dening Gusti lan pungkasanipun saged ngraosaken gesang ingkang mukti. Rasul Paulus ngemutaken dhateng pasamuan ing Tesalonika supados nggadahi sesambetan ingkang leres kaliyan Gusti Allah srana sami tumemen anggenipun ngudi tata gesang ingkang damel renaning penggalihipun Gusti Allah. Tembung tumemen menika ateges sregep, boten setengah-setengah utawi boten suam-suam kuku. Lajeng kados pundi wujuding bangun sesambetan ingkang leres kaliyan Gusti menika? Ing ayat candhaipun dipun serat nggih menika kanthi njagi gesang suci, nyingkiri lampah jina lan ngudi gesang ingkang migunani tumraping sanes. Kanthi mekaten gesang kita saged dados keparengipun Gusti Allah. Sumangga sami nitipreksa dhateng diri kita piyambak-piyambak. Menapa kita sampun dados abdi ingkang tumemen kados dene pasamuan ing Tesalonika? Menapa malah kosok wangsulipun? Sumangga kita mbangun sesambetan ingkang leres kaliyan Gusti Allah srana tumemen anggen kita ngudi gesang ingkang suci. Temahan gesang kita tansah binerkahan dening Gusti Allah lan saged dados berkah tumraping sesami. Mekaten panyuraos sing pangandika wonten ing wekdal sakmenika, Gusti berkahi. Amin.